Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pamirsa pepanggihan kalian kula Iwasa Kinasira Bani ing pawartos basa Jawa. Dinten Selasa 4 Februari warsa 2022. Pawarto enjang menika babagan warung keplak Nugroho wonten ing dusun Tulung Sardono Budong Bantul. Kangge mangertosi kahanan wonten ing warung keplak Nugroho menika kula timbalaken sederek kula Isna. Matur nuwun kaliyan Yuasa wonten ing studio. Para pamirsa, sakniki kula sampun ing dusun Tulung Sri Hardono Pundong Bantul. Papan kangge damel produksi geplak. Sakmenika kula sampun kaliyan Ibu Mariati ingkang gadhah usaha geplak sebelum Ibu. nggih. Wiwit kapan anggenipun Ibu bika geplak? 1997. Menawi produksi geplak wonten mriki wonten pinten variasi nggih Bu? 6 variasi, Mbak. Napa mawon Bu? Jeruk, melon, koko pandan, duren, pisang ambon, cappuccino. Nggih. Menawi dipun saji kemasanipun kados pundi nggih Bu? Napa per kilo napa kagem nikah? Kemika, Mbak. Lajeng reginipun pinten nggih Bu per kemasan? Iki kemasannya 8.000, Mbak. Nggih. Langsung menika rencang-rencang ingkang mbiyantu produksi cacahipun wonten pinten nggih Bu? Dosa. Oh nggih, kathah Ibu. Lumayan, Mbak. Nggih. Kados pundi caranipun pesen geplak wonten mriki Bu? Menawa lewat WA sampun jawab napa kedah mriki Bu? Melalui WA tekan. Oh nggih. Ingkang kapungkasan menapa sebabipun langkung milih sajian geplak Bu? Anu, Mbak, sagedipun namung niku nek mungkin nek enten sagetan iki nggih mungkin kok usaha lainnya. Oh nggih. Nggih, sanesipun matur dhumateng Ibu gandengan sowan kula sampun dina cekap. Kula ngaturaken agunging panuwun. Peparengipun wekdal dhateng kula. Saestu nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan anggenipun kula matur Ibu. Sami-sami, Mbak, semanten ugi mbok bilih anggen kula nanggapi wonten ketanenipun kula nyuwun pangapunten. Mekaten pawartos enjang menika, kula Yuasa Kinasira Bani ngaturaken menawi wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Ron kuncaraning bangsa dumunung haning luhuring budaya. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.